Semoga setunggal tembang kanthi kembang arum Probolinggo. Terus khusus kagem pun Bapak Atmo kemudian saking laladan kepul kendhut beringin. Ayo ya yo. Bapak Suparlan monggo munggah panggung Pak Suparlan. Napa kali anak wedok? Mendung peteng ngarep hujan pupus klopo padha jejogeran sumilake ngapus bromo nambarengi tumurune tresno Ramane napa mboten pating gremet Ramatmo lah. sing kaya kowe ramane Kali Bapak Suparlan lah ben keton sedulure maksudnya munggah bareng sing Pak. diraos. Oh Lah iya wong jenenge Kakang Adip keton persedulurane Ah, kakak bener, beradik bener. guyubane ya ki. ya disambung. Sayur kata sampai bawah lala kopi oporan bukan lawange tresno Bagus. doang bagus kembang Probolinggo. Arista Musik Banjarnegara.
sayur kentang sambal bawang